Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musik. Salam bahagia masih kok. Iki lanjutan dari job tadi malam masih di Sukodono. Nyemung. Neng dadi ne wong atiku. Aduh. Jeblok seragamnya jeblok. Apalah. Tadi si I, aku kayak kupitok. Eh, kupitok apa lo? Kayak apa lo? Lah aku ngepit-pit kurang kono. Lah metu ku kono ya. Dadine wong atiku. Sandal harap dilepas. Memang. Aku gue sepatu ini tangguh tak sepatu ya. Udah sih ya, udah sih. Ini dia. Alah kan opik tu karo lah kare. Ini kan ada lewat ternyata. Ada lewat di golek itu. Ora ora tak rasido. Rasido gowo. Tekun digre. Nengetan. Anu pager ae wae, pager panas. Besar kita ibu anda, besar apa anda? Terus cipta api. Karo sing ndek ben kae atur ta Mas? Anone desone. Kan ndek ben kae yo ning ne po. Cedak kene. Sarika kasikana wa mirlana ya si antarami. Eskalator juga. Nale. Terus ngopo ni. Ngopo. Terus ngopo. Nale. Nale. Kau sih enggak seragam. Aku lo kausan. Seragam gua lo tak copot.
Eja musik. Kenapa kok sih tak warai? Hujan. Kenapa kok tak warai ndak? Kentang sih. Begini, ben cedak kipas. Enak saja dah. Kini ini mati ya. Tak kipas. Mila akan cedak kipas. Alah. Yuk kita kembali lagi ke tanggapan. Mulai benar nyelok. Nanti ya masalah klarifikasi sing ngene urung tak bahas, tapi pokoknya moga-moga kan urung pertemuan iki. Wis pokoke moga-moga sing hasilnya sing terbaik lah. Enggak ora merugikan si jilan siji ini. Sing yo donga wae. Dungane wae. Hasilnya sing terbaik. Wis eh balik. Bener wis nyelo, wis nyelo. CCTV di belakang panggung. Wah, dia. Tonggon penak terus. Ya, wah wah. Rek apa kowe? Sabiru kabeh ne iki. Pesta kebun. Wesbar, alhamdulillah lali penutup mau nek kono. Oga penutupan dhisik. Main kok ngene wong sepadono. Yo rada cedak iki. Iki 14 kumpul karo kanca-kanca. Baik, tunggu kabar selanjutnya saja. Insya Allah saya akan, insya Allah tak kabari ya. Iki job terakhir di bulan Juli. Jobnya tanggal loro utuh karo telu utuh. Kira salah, aku lali aku. Nih, kabar wis terus trai panjang. Wes kita kene dalan. Salam bahagia, masih kok. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.